Aku kejungkel loh, Cak. Oh, jauh. Ujuk salah gue ya, Cak. Tulinane lah wis tak kandhani. Ojo tulinan letong. Lah kok ngolehi wong. Ngene iki ngoleh kon dhewe iki. Aku ora dolan letong kok. Lah iki buktine iki. Aku lho golek gareng. Aduh, wis ae tak ropi. Wis kon mulih rono. Didukun ora gampang pancene sering ngopong tupo karo menyan kudu siap dikunem wong liyan ora ngono pancen ora kegampangan tuku kutang nang kali anyar lek wong duwe utang wajib bayar. Waduh, lah iki arek-arek ya duwe tanggungan nang aku iki. Bandengan gurung dibayar. Makane jarene wedon iki wis mari di DP. Tapi kok wis telat 2 minggu, iki gak digoleki ambek delondonge Handoko iki. Luput maneh arek-arek iki. Ya bocah, kon iso kerjaan ah. Lah apa kerja Don? Wong aku ana wong sugih. Nek kon ana wong melarat. Duh, kok moncol temen omonganmu, Jal. Kon urip di kampung wetan di radio ketemu. Di radio di setel DJ. Oh, jan ngono tok. Iki gak ono wedang-wedang kopi ngono ta? Kok garingan koyo ngene. Lha gak ono. Lah ku kok peceran uyupen. Oh niku sugih-sugih nanggung, Cal. Duit gak tau duwe. Tua sugih tok lho asline kon. Sing sugih lah Bapak Don. Loh. Lah, aku saiki duwe ide, Cal. Bapakmu wingi ku mari panen bogung. Duit jelas akeh. Aik diakali ae apa? Lah kon aku gendeng ah. Bapak ate kon akali. Sing tenang. Duit iku ora tak untal dhewe. Ayo dibagi 2, ya apa? Lah, lek ngono iso diatur, Don. Oh, lha iku apa? Pakai padha nglumpuh menusane kok. Ojo ate mlayu mari iki. Lah, lha iki apa nglumpuh kene? Lho, Mbak Supono. Lho, arep pandhe. Oke, Pak. Ya apa, Jal? Kabare bandeng aku kok, Jal? Aman, Mbak. Ya apa, Don? Wis beres, Mbak. Ojo beres-beres, lo beres-beres iku biasa jeber kaya dares. Wis ta, duit iku wis siap. Siap iku ndi jelasno. Tenang, Mbak. Duit iku wis aman. Tak titipno Pak Handoko. Oh, wis dititipno Pak Handoko ta? Iya. Ya wis lek ngono wis lek dititipno Pak Handoko. Saiki ono ndi Pak Handoko? Wonge turu, buka dhewe. Lek aku sing buka sih ngamuk wonge. Wis gampang, lek pokor buka. Tak bukae Pak Handoko mari ngene. Oke wis lek ngono, Mbak. Lah awakmu tenan ndi iki? Salah ono urusan. Men buka Mbak yo. Iya. Awas kok luput maneh rek. Wis ta yo aku kon. Kita Don. Sik apa maneh? Kon kok sampe nyanda-nyanda ayah barang. Lah kon niku kero ta yo apa? Mbak Supono wis teko nang omahmu. Sedangkan awake dhewe pas ana kono. Lek gak alasan ngono kate yo apa? Duh, lah aku menetes sing dipisu ayah iki, Don. Masalah peso awake dhewe bakal dipisui bareng. Wis saiki kon ae melu aku. Tombo sak karepmu. Lalun, Handoko. Semantos ya dah. Yo, anteni. Oh, nggih, Mbah Supono wonten napa, Mbah? Iya, Dik, katanya perlu nih aku iki. Wonten perlu teng jaba mawon. Oh. Teng jaba mawon. Iya, ini.
Tara temen dek wong sugih. Wong dayo ae di jagongan di emperan. Mesti gak sugih ora apa-apa. Goblok. Aduh. Tekan ndi, Mbak? Aku ta? Nggih. Ya teko omah mrene iki ana perlune Dek Andaka karo awakmu iki. Lah mrene iki aku anakmu ngene kan nggawa banteng aku Rijal karo wedon anake Mina iku. Lah jarine wis payu, mari ngono kate DP. Semoyo sampe 2 minggu. Lah iki 2 minggu wis entek ora terno jarine. Mari ketemu mau kok jarine ngono, Dik. Awakmu duwe ngono lho. Lah aku percaya wong apa wong sugih. Rijal ambek wedon dodol bandenge sampean. Terus ngomong duwe ono ndek aku, Mbak. Iya, Dik. Jarine duwike dititipno, Dik, sampean. Mangkakno piro kabeh totale, Mbak? Kabeh iku 1.500.000. Lah sijine banteng iku 750. Loro sing digawa. Loro sing digawa iku dapake situ. Ngene lho, Mbak, aku iki gak ro apa-apa. Anakku sak jege campur wedon. Ya sing ngene iku dadine gak karu-karuan. Lek areke cerita duwike ana ndek aku, iku goro. Wis ngene, Mbak yo, sepurane sing akeh. Tak golekane si arek-arek. Lek duwe gak ana ndek aku. Seman balik sik mulih, engko lek wis ketemu arek-arek, duwike tak balekno. Waduh, arek-arek lek ngono lah padha karo nyiksa aku ya awake doe kono doe mrene. Lek ngono berarti arek-arek iki bener-bener duwike gak ono Dik awakmu ya Dik. Gak ono, Mbak. Aku gak tau di gawani dhuwit nang wedon, gak tau dititipi dhuwit. Waduh, tuh arek-arek yo arek kok bulet ngene arek-arek iki. Lek ngono ngene wis Dik Andaka, menawa kepethuk arek-arek yo kandhanono, lek aku mari teko mrene yo. Wis kepethuk awakmu ya. Wis siap, Mbak. Aku ya sepurane, Mbak yo. Iya, gak apa-apa. Siap. Ya wis nek ngono aku tak sepurane, Mbak. Tak boleh wis yo. Yo. Genahe, saiki ku dina Senin, ta Minggu, kok anakku kate sekolah. Di Bu tasmu. Ilale. Kin, sore Kin, di sekolah aja tambang-tambang ya. Sepatuku ndek ngarep. Ya Bu. Kesuwen, rasa sepatuan wis. Lek sekolah sing pinter ya, Nak. Ya, Mbok. Wis nanteng. Sik tak jukukno cah pilih. Capilan sih, tambah ganteng anake mboke. Mbok. Seragamku kok malah ganti ngene sih. Anjene taune wis ngale, masih seragame wis ngale, Nak. Cepet, ayo budal. Lah, puyere wis teko pisan. Kok Nak, ambek koncone, Nak? Ya. Lek sekolah, ojo ndablek-ndablek ya. Mbok. Sari mau nang cacake nih mburi mari iki. Tapi ya, Nak. Saya nang saja. Ya apa aku ya? Mulai jelas dek pisui.
Gak mulai aku gak nggawa gombalan. Kan si Rijal iki rek. Oleh iku apa? Kon lapo to kono? Kon mulai mambeng ono kene ta? Apa tak turu kene? Aku mulai subuh mang gak iso turu. Mangkane aku ono kene. Lah opo kon sampe kaya ngono iku. Curhat lah kawan. Iki kancamu iki. Kon iku lali ta ya apa, Don? Aku dek kene kurang dino jan. Lah terus apa? Wong kon yo nginep di omahku kok. Iki lek aku ono kene tok. Masalah iki ora mari-mari, Don. Iya ngerti. Nah, tapi kon wani ta mulai? Aslinya gak wani, Don. Tapi kudu tak peksa wani saiki. Aku lek ono kene tok, keruan aya. Tambah dawa urusane. Karep mulai ngono. Sing penting aku ora ngusir. Kon mulai karepmu dhewe sih. Iya, Don. Aku ya mikirno keluargamu lek kok kena pisan. Ya iya sih anjene. Cak, udah sekolah aku. Sekolah. Iya. Ya wis hati-hati. Iki nang Umi gak Salim. Oh iya. Tati, Peter lek sekolah. Kita ayo bengong. Pandoko, bareng aku. Nandi, Sekolah. kon kate Nandi. Sekolah. Lah saiki dino apa? Karo. Kon pisan sekolah. Iya. Saiki dino apa? Senin pon. Senin pon. Iya. Saiki seragame ganti. Enggak. Aku nurut mbok. Mbok iki sing golekno. Iki mbakmu sing golekno. Iya. Senin iku biasa nggih abang, nggih merah putih kok iki bener lagi. Lah terus iki kok nggih pramuka? Pokok aku wis dikai iki. Aja takon ae. Oh ya mbokmu sing ora genah. Sik, kon mangadus. Enggak. Lek kate sekolah aduso, cek pinter, cek rejing kon. Kon adus rambute tok. Kon, Adus, Bos. kapan? Wingi. Terus kemana gak adus? Enggak, mek ngising tok. Ya opo? Anak itu pak, biar anak minai. Gak ada sepatu? Ojo sepatu, Bos. Sangu lu gak duwe. Lah sampean kate nandi, Bos? Aku. Yo. Aku kate nang pasar. Saiki ngono dina Minggu. Sekolahan tutup. Lho iya to, Bos? Saiki ku Minggu lah, kon tes sekolah dhewe ya. Ya apa sih konyer? Iki ngono dina Minggu. Iso aku digugah lho. Kon kok takon dina nang aku. Lah wong duwe aku gak ero. Kon mbok ya sing pinter titik yer, puyer. Kon goblok, aja nyalane aku tok. Wis, kon niku padha gobloke. Aja salah-salahan. Pandoko. Lah ngono aku tak melok golek sapi wis. Nandi, Ya golek sapi. nang pasar. Yo. Melok tenan kon. Iya. Kati golek mbokmu. Enggak. Aman. Aman. Ayo. Ayo kon. Terang selesai. Ayo kono aja jawane aneh lho ya. Yo. Bisa. Untung aja bapak kena umah. Dia gak lalang nih. Apa?
Dah tolongan aku dah. Duh, apa? Oh, Tolongan aku dah. njaluk tulung apa nak, arek ganteng? Aku wedi dah te mulai. Lah wedi apa? Aku ada masalah tuh ambek ayah. Kawan itu rumah, aku turu kene oleh ah. Lah aku ngono gak popo le. Lah tapi kon gak dipisui ta nang bapakmu. Lah mergane ikut dah, aku turu kene. Wedi dik pisui. Aduh lah lek kon kok turu kene lah bapakmu gak ngamuk ta le. Engko lek ono masalah apa-apa tanggungan dhewe yo. Iya ta. Ya wis lek ngono gak apa-apa. Tapi kamarku mek siji. Kon turun di kamar apa ning njaba? Aku tak turun nyoba wis ta. Sak karepmu wis, sak enakmu. Aku ambek nono jeding ate adus. Ya wis adus. Duh, kok ono-ono ae rek nek aneh handoko iku. Oh iya rek, aku kate metu. Lek adus anduke ning dhuwur lawang ya. Iya ta. Tak tinggal metu sik. Ya.